Ayu. Ceko. Lho, isih ana ta cah bagus iki mau. Oke. Lungguh kene cah bagus, kene. Lungguh kene. Kena tak nggih keluk-kelukan kene. Mbok. Dina iki aku ora ngidung. Mboten usah ngidung ya, Nduk. Ya ene kok ya golek ngidung ditinggal turu karo kanca-kanca. Nggih, leres. Dipun menyang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki? Nggih. Semangat. Aku lah kan baten to, Pak. Heeh. Tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik ndelok wayang yahene kok rung mulih tibake. Iki nenggone ning kono to. Mbok digawe to. Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Wis sandale adik ini kan sapa adikmu sing cilik sapa? Dia. Adia kaya digawe kaya. Sik cilik iki kudu tirakatan men sok lek wis dewasa ki. Anu bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono ka lho. Dadi sakit dahulu. Heeh. Bersenang-senang kemudian. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, Senange mbuh. Lho, piye to kowe kok ora positif thinking ki? Iya. Dadi harus optimis cah bagus aja nganti mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. Mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku perlu. Nikah urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah aku kula niku kaget lho. Tak kira ki niken mau ki wis reneng. Lho, reneng ngenyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene meger-meger sehat Aku mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono lho. Tak kira ki wis kondur. Nuk adhewe janjiane lek limbukan mudhun ya. Ning kan ya atine adhewe iki ra tega. Bener, heeh. Ora tegone mergo apa, Nduk? Mesake Pak Gareng. Oh iya lah kene papah. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Pak Gareng. Aku bapakmu apa ya, Pak? Lho terus Dik. Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah. Mbah. Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, Reng. Ya. Oh, jang. Lah apa-apa kok nranyak. Apa-apa salah. Ah, rewel ya sowan Pak Nar. Salah kono, salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho Nduk iki. Menang-menang kok cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye senok. Oh, laire bareng anu ya, bareng reca anu ya, reca gladak. Asaku. Wah jane mongso gara-gara kita Cahayu. Kula nderek panjenengan diaturke buat dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sing padha kepareng nenggani. Nggih, biasane lek ngeten iki kan penonton-penonton yang suka lagu-lagu halus. Oh ngono ya, carane nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. Mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi met-metan, met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku matematikane ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembange napa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman? Anu langgam mawon. Langgam mawon. Mboten jineman mawon to? Jineman to? Anu sapa? Dalange sapa? Dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul? Aku ya guru usul yang ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih. Mas aku. Napa Nduk kena telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke uncek niki. Iso telek kok iso ning aku ki apa aku anggere mlaku macrit kaya mentok. Jupuk. Rumah aku ilakno. Gah. Wah niken ki bengi ki kaya oleh. Urek kecing ya. Permen karet bar dimut iki kok.
kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dijino. Alah bekase wong ayu padha wae. Ayu elek ya entangi turu kecing. Lah. Jare sapa tangi turu mangga. Ini kan bengi iki jan kaya oleh dolanan rumah aku. Iki hati-hati lho. Hati-hati. iki cara wayang no. Ini kan lho ini kan gidro-gidro kalau ngompol gara-gara kowe lho cek rumah aku. Napa mboten. Permen kaleng dadak kebablasan iki ngomong. Ngebal kok ngawang iki lho. Ini lho. Ayo dong. Rumah aku dek iki. Lah no jimuno. Rumah aku nek iya no, ngene iki suka parisuka wonten dalem agung Pak Nardi. Nyata nek Pak Nardi menika piantun budaya, Nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Alhamdulillah. Setiap awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to, Nduk. Milem. Lah, zaman karo Abah Kirun, karo Apri Mimin, terus karo sapa kae Jainul. Heeh, iki kan Jainal. Jainal kan iki. Jainul. Iki Jainal iki. Asline ra cetha. Ngomong kok dadak bablas e. Ora apa-apa wong. Ya niki menungso ki ngantuk ki jenenge manusiawi kok ya. Nggih. Napa? Oh, tapi niku pun dangu nggih, Pak. Lho, wis no 3 tahun yang lalu. Oh, 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Lho iya, ning bengi kan sowan rene malah eling. Oke, alhamdulillah. Coba tembangin apa? Manut panjenengan. Langgam. Oh iya no. Langgam. Nyemek-nyemek. Heeh, enek to langgam nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Piye kuwi? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki rena-rena, impen dek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae manut sing pundi Dek niki? mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine jam 1 ta. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Kuwi mau gabung. Beh. Iya sik ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Mas Nanang. Wo Nanang merem Oh, iya. saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. tau tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, Nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih. Engkikipun Nanang. Wah, rokokane. Apa iso ngendang? Jajale. Nang. Nanang iso ngendang lho cah bagus. Alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to kuwi. dijawabno. Nanang iso ngedang to Jak Bagus? Ora. Ngono. Aku. Ya, emang bawani ya kenek Mas aku. Bawani. Lho, niken ki los pokok bengi iki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. Ya. Mimpi buruk maksudnya Buruk aku sing dikejar setan. Iya. Ya, wah jan. Kiraku kawitan citra Uncek ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. Niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek ngwehi uncek. Mbak rokok apa ya? kok pulen? Bohong to. Heh. Kok telo ta iki lah tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, mriko dawa men. Nano. Aku tak rokok. Enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho leh. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinden nyambi nembang ya boleh. Benten kalih ri. Lho iya no, kiraku. Terus Mereka semi niken iki cara wayangno apa Cah Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gedhe dhuwur. Lah napa? Sri Kondo.
Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki pawakane miwing mlakune ndangak. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor iki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Sapa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek kuwi. Aku ki pamawayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika ning Wirata jenenge Niken Salindri. Salindri. Oh, Salindri. Slendro lek kancamu cah mlura kaya Salindro ra melu kok. Niken Salindri. Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune sapa to? Nya digawani anu lho. Iki kobongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro ta jenenge. Sandale anak ini kan mau gawa, adik ini kan mau gawa ku lho rumah aku kobong engko. Rasaku. Aku apa? Aku tahu percil dibakar. Percil ki mbiyen tahu tak bong ning ngene buwi ngko endi ki kok endi. Nanti kene karpet iki kobong kaya wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Ngregeti. Saponi. Anggrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok matut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge tut tok. Rumasaku. Nyapu sing disaponi iki rokok. Ora arep dirang-iring digawa. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki nek asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asine? Angenteni. Lah mosok angenteni. Tanteni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Bae sing resik lho, lek ra resik bojomu brewok. Terus. Ampun. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong ngertaken setya tuhu kalian kutut manggung. Nah, Bagut. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane Niken modele kaya Niken iki bojone ngono lek sajake mung gatekne ngono Lah tenang. aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger warase. Terus laler tok, Pak. Mulane adusa.
Arep makan radus. Ngono yahene iki apane adem ki laler ki ya ndelok wayang. Mboten kula mau ketemplokan. Lek uncek ngono lho malah laler. Uncek ki rajane laler kok. Aku po bathang. Ora lah. Ya. Elingayen taen teni Ya. Kledang lakae Unceke bocahe Oke. Tibake tak anteni napa impenku? Manut panjenengan wong bengi iki sak orarane kaya penjane tak wene kemerdekaan. Kebebasan. Impenku ya kenek, tak enteni ya kenek. Manut panjenengan. Tak enteni ya? Nggih. Oke. Ya. Aku. Salah. Tak enteni sing ndi? Tanteni timbuling sila. Nano. Wis ta? Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek mau bengi kuwi wae lho. Bawane Ya, impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Oh, iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih. Ya. Fotomu krungu umang nata kari Niken ki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Uncek, alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. Dadi apa-apa eneng. Kok multimedia. Multimedia multifungsi. Ya paling ora Aku oloran. Inggris, Oloran, apa kuwi? Olron. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Leten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku. Matan. Luwih mie goreng, mie rasa. Ngoten. Nggih. Luwih mie rasa. Ya. Aduh, impenku sewitan katamu tega
Apa? Teater itu tembak impen keluarga masyarakat Mapare Mbata Sida Mulya. Swanten saka genduk bocah ayu Niken Salindri. Unjuk marang keluarga agung Pak Nardi. Juga Udit Jaya Mulya. Anggenipun tasakuran tutup giling tutup popokan manggi berkah lan karahayon Allahumma amin. Awas. Wangan joget tah bagus. Ceki raja joget. Ayo, videonen po. Dasar sing joget ya besus sangka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Besus iki pantes. Kadoan kaya bayangan. Ora ketok kae. Dadi ketok pantes ngono. Ya. Trik. Salah. Trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no kok. Blak tung tak. Terima kasih Cahayu. Wah, Niken Salindri. Iki acarane pirang-pirang kok Niken iki. Iki mau Pak kula mengke badhe mbacut. Men pinarak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinonga. Ya do ngodinonga kaya uncek Mas ya suwe ra petuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah kok aben dene petuk gen TikTok. Iku Mas aku. Tapi gliak-gliak watone kecandak. Ning sadurunge pundutan menika tetep alus dhisik. Sak ramban mawon nggih. Nggih. Aku kang setya satu. Awet biyen kat saiki Kresnia ayo sing rukun la Tang ber sumunar tangkep Nika pengayomanku lae
radenku wis nyata radenku wis nyata mung sajai ndika mune rang rana ora duwe tandha yakti masuk seni rika lani yo yo oh dintekke lampah tebih mlampah tepi lestari ya ya mukyanto berkaing witi anti ngomong tansah limpah among tansah limpah